kagulung kautamane kesan lan serawung netepi kewajiban ing madyane bebrayan agung. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun menika atas nama. Jadi boten kok atas naminipun awit saking asmanipun. Lan tanpa ngambari atur malih, tanpa ngambari itu tidak mengulangi. Ing mangke sapurnaning paliwuhan menika keparing kula sarombongan nyuwun pamit wangsul dhateng panggihan Unggulan Zonga Yogyakarta. Saha nyuwun tambahin donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda, kalisa dihindarkan dari berbagai rubeda halangan. Semanten ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga sumrambahipun sedaya sanakartan ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayu. Sinongsongan wis saka tembung songsong. Songsong menika karepe payung. Jadi selalu terpayungi karahayu. Karahayu menika keselamatan. Ing wasana cekap semanten atur kula. Wasana menika terakhir. Dados wonten purwa, madya, wasana utawa wusana. Purwa menika wiwitan, madya ki tengah, wasana pungkasan. Nek ana tembung nika tan enget purwa duksina, niku karepe apa? Tan enget ki ora kelingan purwa kuwi kiblat wetan, duksina kuwi kiblat kidul. Dadi ora kelingan kiblat wetan karo kidul, tegese wong semaput utawa wong bingung, nika tan enget purwa duksina. Ing wasana cekal semanten atur kula kathah sisiping atur kirang subasita saestu nyuwun guming samudra pangan sama. Dhuwur wau nganggo pangan sami niki nganggo pangan sama mergane nganggo o. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.